Wah, ini teman-teman ya, rumahnya sangat kuno banget ini teman-teman. Rumah desa berciri khas rumah zaman dulu, berbentukan limasan ya. Kenapa mbah? Gabah. Untuk menyimpan gabah nggih mbah. Dalam jaman apa mboten enten apa-apa. Sing setunggal jebul. Lho niku sing dino kados ngoten. Ampun bukai mbah. Ampun. Wah. Ning niki entene kados ngoten. Niki napa mbah niki mbah? Niku toya nganu kendi. Kendi. Oh, niki kepanggih ngeten niki pun mboten enten sakniki. Langka. Tumbase pundi niki? Buke. Mbok menawi kula niku. Oh, tileme teng mriki ya, Mbah? Wah, niku lega. Niku lan niku lega nggih enten kasure sedanten. Kamare kathah men, Mbah. Lah pripun? Setunggal kalih. Niki mangke nek prosa ajeng pipih. Oh, teng kamar mandi. Mboten gadah kamar mandi. Oh. Iki oleh ngeten iki. Ning mriku niku. Oh, sumure teng jero. Wah, dan iki napa, Mbah? Gabah. Untuk menyimpan gabah nggih, Mbah. Setasih enten tumbas bengkok tarik. Lah niki diseni napa nih daleme? Damel napa mboten enten apa-apa. Kula mboten pripun-pripun. Lho niku sing jero kados ngoten. Ampun bukai, Mbah. Lho niku lho. Ampun. Wah. Lho. Oh, sambomen. Oh, kamare kathah men, Mbah. Lah. Wah. Niki sentonge wah. Kula nek dalu niku nggih sak ngeten kare usih kesane. Niki nek dinggeni putune mbok menawi tilem mriki. Wah. Ranjange kondiang tenan kayune. Lawas tenan kayunya. Yo ngoten. Dan nggih niku napa ditumbas tiyang niku blandar-blandar niku. Wah. Lho niku 4 meteran. Wah. Iya. 3 niku ajeng ditumbas mboten asal kula. Jati kuno tuwek tenan Mbah niki, Mbah. Jatine niku nyotol. Kula niki entene kados ngeten iki wau wis dinten ngedeke griya sementen iki kalih sing tengah-tengah niku sing tengah-tengah disakti jaman nyekolah ke putune. Putune niku SMA dianten 4 niku. Lah, niki napa Mbah niki, Mbah? Niku toya nganu kendi. Kendi. Oh, kendi. Nggih, niku nyawisi nang sok-sok niku kula sing nganu kendi sing omah Mbah ngoten. Adem ngoten. Oh, saniki pun jarang enten Mbah ngeten iki. Jarang. Lah niki tumbas. Mboten kok. Niki dicopot kersane banter. Mboten kok. Maksude saniki niki kepanggih ngeten niki pun mboten enten sakniki. Langka. Tumbase pundi niki? Yang eder. Wah, riyen. Tumbas turune tiyang. Ning teman-teman ya, rumahnya sangat kuno banget ini teman-teman. Rumah desa berciri khas rumah zaman dulu, berbentukan limasan ya. Ini rumah serasa era tahun
80-an ya teman-teman ya, yang langka dan jarang kita temui ya. Kita temui di era modern seperti ini ya teman-teman ya. Nah ini kampungnya sepi hening ya. Nah ini kali ini kita berada di pedalaman Semarang, Kecamatan Prengapus teman-teman ya. Nah salah satu kampung Mbah tinggal mawon. Gadah ayam pinten Mbah? Oh nggih. Ayame kathah. Alah nggih kados ngoten iki Nggih. Pak. Teng dalem ki ambekan. Nggih. Oh. Mbah lanang pun meninggal. Oh, pun meninggal. Oh, teng dalem ki Mbah. Ayam Mbahnya ini. Nah, ini. Badhe kresake no. Ajeng mlampah-mlampah, ajeng teng anu punden. Oh nggih nggih ngerti. Pundene sing pundi, Mbah? Pundene niku lar pergi. Lar pergi mriki. Boten Sing mriko. nggih saged. Enten pergi nih mriki. Enten niki jam niku. Oh. Niku nggih niku pertegan nggih peten saben niku. Oh, saben-saben wau. Oh. Nggih, nggih, nggih. Niku asal usule, asal mulane Kak pripun, Mbah? Punden niku makam napa-napa? Waune nggih sakniki nggih makam. Nggih. Ning jaman kala riyin enten Pak Guru Kunci ketuane pun Pun sedo. Ya dados gantos-gantos niku gantose tasih enem. Lah nggih gantose nggih waune basalike. Basuratemen dipun didol terus lanjute sinten nggih malih sakniki malih gantos malih pasar sampe nggih pun sedo tempunis kupeng secang. Oh. Ning niki dereng enten calone gantos. Oh. Juru kunci. Juru kuncine nggih. Namine napa niku, Mbah? Hah? Namine napa? Makame sinten? Oh, punden. Makame sinten? Hah? Makame sinten? Niku makam Ini Mbah Kiai Ageng. Mbah Kiai Ageng. Oh. Mbah Kiai Ageng sahabat kalih Kang Semare. Oh, sahabat Raden Sujono. Raden Sujono. Sebutane. Niku Jaman riyin. Nek jaman sakniki duka sedaya aja singkatan kula mboten kertas. Nampun disingkat nggih mboten kertas. Nggih sing disebut nek enten tiyang ajeng nyekar mriku. Nek tiyang pundi mawon nek saged keturutan saged kabul nyadran teng mriku. Oh, nyadane teng mriku. Nggih nek pinune niku ageng peragate lembu. Neng saleh nyuwun niku napa pripun mboten abot ning keturutan mendo. Mendo, kambing. Kambing kalih kerbau. Nggih, mboten lembu kata-katai Lembu sapi. Nggih. Oh. Ngoten. Kata sing tidak mriku, Mbah. Ngoten lho. Nggih pun mriki gandemak. Kata berarti sing tidak mriki. Teng sareane. Kata nggih. Emute kula niku kok sing nyaden paragat mesa niku pun tiyang kali. Nek mendo-mendo niku kathah Nggih. Kalih keselamatan keturutan saleh angen-angen napa penjalukane nggih. Nggih, niku keturutan. Selamat. Kula niku sok takok sawah kula nggih pileleni. Oh, anu. Sawah mriku. Kula gadhahaken sing enten bubuke Nika wau. nggih nek sing kileng. Nggih kula niku namine seprapat ning namung kali kotak niku lembu harian. Ombo Nek nggih. sok-sok ge nganu damel nines nek tiyang napa niku? Tiyang ziarah. Iya, tiyang ziarah. Ziarah. Nek sejarah tiyang sepuh riyen boten usah ziarah mriku minuwun mriku nek keturutan iku diparingi. Diparingi hajat kabul. Kalih Mbah sinten, Mbah? Asmane Mbah sinten jenengan? Kula Nggih, Suyani. Mbah Suyani. Nggih, kula niku elek-elek nggih mboten tiyang gadah. Kerawat tiyang gendeng, tiyang
napa mawon niki kangge lapangan jalan eblek kangge senam pagi napa-napa sembarang mriki. Mriki niki Mbah nggih. Puteran motor. Kok keramut tiang sakit? Nah, Keramut tiang sakit. boten nggih tiyang seneng-seneng. Oh. Mangke ditonton tiyang sak disen. Demel acara terus mriki berarti Mbah Oh nggih. niki. Maine mriki. Oh mriki. Lho niki jos gelak ada ngoten niku jalane yo ditabrak ngoten niku. Oke to, Mbak. Nggih mboten apa omah. Teng kula niku elek rupan kula niku nek ditembungi tiang puteran montor sing mawon trek. Monggo Mbah nggih. Ngono niku. Mbah kula sing nderek parkir mriki. Pripun? Parkir. Parkir mriki. Nak parkir bayar pinten? Lah pripun Mbah? Nunut napa titip ngoten. Titip. Oh nggih nggih nggih. Mbah kaji pundi mawon nggih. Nek Mbah kaji candi niku asli Magelang kula areng nggih mriki niki niku waune enten griyane di semanten iki disade damel nyekolahke putu. Dan jenengan kalih sinten teng griya kalih sinten, Mbah? Putune kula. Jenengan teng griya kalih sinten kalih putu. Mboten putune padha duwe bojo. Oh, lha niki Kiambakan. Kiambekan kula niku. Oh, jenengan teng kiambekan teng griya niki. Terus sehat iki. Kula nek ngelu nggih. Ngeten iki tumbas butir kiambek. Tumbas apa paramet. Ngoten niku. Umur pinten jenengan iki, Mbah? Nah, Usia berapa? Usianya? antarane nggih 8 dosonan. Mbonan. Nah, bojone kula 9 doso ninggal. Oh, nggih. Pun tigang niki nembe kula kromati entek sedekahe 1000 dina niku. Oh, nembe nggih. Nggih. Kakang niku nggih. Nggih nganu. Nek bojone kula niku Wah, kayune kayu lawas-lawas iki ya. Orangnya jero lawas-lawas. dereng nyapu kula niku. Mbah. Anak kula namung setunggal, setri nggih mung tinggal mati bojone. Astagfirullah. Dadal kula niku Hebat kayune. anakmu siji. Kayune tuwa Lah tenan. sakniki tepundi larene? Mboten mriki. Pertigaan niku kilen kidul pergi. Oh. Wetan pergi pertalonan niku. Telan niku. Mbah, Sing enten etak-etake kocone. Oh. griyone ngene. Griyone jos. Lah niki Griya lawas, Gogrek. Jos. Niki Kajenge kula ngambruk. kayune jati jos niki, Lah Mbah. nek niki Tuwek, nyeten mawon kula beres niku Mas. tuwek kayune. Mbok menawi torene niku kabar-kabar kula kok dikandhani tiyang-tiyang. Nek entuk bantuan niku mboten ajeng kula kan griyaki. Kula kan gendenge kula kan giyanti anyar dhuwur Nggih. pelur. Nganu dikerpus njaba Njaba, dipelur ngoten nggih. mawon. Apik. Eman-eman Kayu jati, Mbah niki jos niki, Mbah. Walah niki Loh. sak kula ngantos ngeten iki Wah. nggih walah. Wandel Kula niki napa kawak. lenceng niki mboten lenceng. Tapi Kawak. lho Mpun nggak penarak mawon. ngoten Nggih. wong kula niki nek Nggih. mbon marip niku mbon nek Teng dalem mawon. nek wektu kula marip. Lho sujokno ngeten lho monggo kula aturi. Wah, Iki. niki kuno banget, Mbah. Girone amit ya, Mbah nggih. Kula nuwun. Ngene niki Wah, lho. ampun. Mpun penarak mawon. Lah, Putune kula ndamelke oh, sumur nika. sumur. Lah nggih iki ta monggo Oh. mboten apa-apa. Oh. Wah, kok digebuk-gebuke. Mbok menawi kula niku Oh, tileme teng mriki ya, Mbah. Wah, niku lega. Niku lan niku lega Wah. nggih enten kasure dianten. pamare kathah men, oh, Mbah. Ya pripun? Setunggal Kula kalih. teng niki mangke nek krasa ajeng pipih. Oh, teng kamar mandi. Mboten gadah kamar mandi. Oh. Iki lho lek ngeten iki. Nek mriku niku. Oh, sumure teng jero. Wah, lah niki napa, Mbah?
gerobak untuk menyimpan gabah. Untuk menyimpan gabah nggih, Mbah. Setasih nem tumbas bengkok carek kebak. Lah niki diseni napa ni Mas dalemnya? Damel napa mboten enten napa-napane. Sing setunggal jero nika. Wah, Kalih. mahal Mbah niki disade. Ah, kula niku mboten gadah cita-cita. Ajeng nyadi. Papan mboten, Niku gerobak mboten, crossing mboten, kesane tasih. Gerobak niku tempat penyimpanan padi nggih Mbah nggih. Nggih, nak tasih nan nika. Lho niki to kula niku mboten ngapusi. Kula mboten pripun-pripun. Lho niku sing jero kados ngoten. Ampun bukai Mbah. Lho nika lho. Ampun. Wah. Lho. Oh, sambomen. Oh, kamare kathah men Mbah. Lah. Wah. Niki Sentonge wah. Kula nek dalu niku nggih sak ngeten-ngeten kareh usai kesane. Niki nek dinggeni putune mbok menawi tilem mriki. Wah. Ranjange kondiang tenan kayune. Lawas tenan kayunya. Lho ngoten. Lah niki niku napa sing ditumbas tiyang niku blandar-blandar niku. Wah. Lho niku 4 meteran. Wah. Iya. 3 niku ajeng ditumbas mboten asal kula. Jati kuno tuwek tenan Mbah niki, Mbah. Jatine niku nyotol. Kula nderek ngusung ngantos kados ngeten iki nggih. Ngusung jati. Waune nganu teng wono nggih mendete. Jaman kuno riyen nggih. Ping 3. Nggih. Nek siang olah sego make saged jalan ping 4 lek bojone kula niku nek enten petugas niku rada wedi. Wedi nggih. Petugase. Oh, ngoten. Ning niki entene kados ngeten iki waune dinten ngedeke griya sementen iki kalih sing tengah-tengah niku sing tengah-tengah disakti jamannya kulake putune. Putune niku SMA dianten 4 niku. Sekolahnya tinggi men, Mbah. Non? Sekolahnya tinggi. Sekolahnya tinggi. SMA Sedoyo. Setri kalih, jaler kalih. Tiang pinter sedanten berarti. Nggih buruh-buruh kersane rada lancar. Nggih. Mula kula niku kados ngoten niku gendong ini iki. Oh, alah tesih neme riyen nggih, Mbah nggih. Lah niki napa Mbah niki, Mbah? Niku toya nganu kendi. Kendi. Oh, kendi. Nggih, niku nyawisi nang sok-sok niku kula sing nganu kendi sing omah Mbah ngoten. Adem ngoten. Oh, saniki pun jarang enten Mbah ngeten iki. Jarang. Lah niki tumbas. Mboten kok. Niku niki dicopot kersane banter. Mboten kok. Maksude saniki niki kepanggih ngeten niki pun mboten enten sakniki. Langka. Tumbase pundi niki? Tiang meter. Wah, riyen. Tumbas turene tiang. Ning gablok mboten enten. Duka. Kula gadah kalih malah. Oh, nggih. Amin. Mula kula niku lakune mboten apik. Pun budhek. Wah, nggih mun sepuh, Mbah. Tambane napa? Nggih usia kok, Mbah. Usia munan. Alah, ngoten nika. Ning kula niku pinuwun kula nggih diparingi karo Gusti Allah. Nggih. Paringi sehat nggih. Pokoke Saged pirsa mun tesehan. Kula nyuruhke daman tasih saged. Oh, normal nggih berarti nggih. Cuman larian jenengan kerja keras Mbah mikuli niki ya. Gendongi. Nggih, gendongi kajeng kok. Lah sampe gak lho damel tumbas niki nggih saling gendongi. Niki sak oh Siti. Niku diping pacar niku tumbas mboten warisan. Siti tumbas tumbas Siti. Nggih, tumbas malih nggene sing dinggoni anak niku. Sabin mriko. Nggih. Damel ki griya anak napa? Nggih, suka ya gegere. Nggih, perjuangan jenengan kagawe putrane. Kula niku nganu, nak bengi niku glura wong kuwating sentrep awakku. Nggih. Lah niki nggih dibujuki tiyang. Yut, anakmu ki siji. Kowe iki tuku sing apik-apik, aku ora tuku apik-apik. Lah kok jam tuku apik-apik besok putuku arep ndodok ngendi? Omahe jos tenan omahe. Dikapakno ki nek buah nanti-nanti nek ana nggone ndok. Dip kayune iki lho Dip, hebat tenan. Lho niki nggih
niku nang presane jerone napa, Mbah? enten ambene pun enten. Enten ambene. Kamar Mbah niki, Mbah. Nggih. Wah, ana ndoke barang, Mbah. Lho, percaya napa mboten? Ana diampare barang di. Diampar kuno sih. Lah niki patrokane kula benjing mati, nika to kijingen kula pun tunggah. Tak ditali mangke kok. Dipreson nika nek kula percaya mboten percaya. Nika. Bojone kula nggih pun kula dieteni ngoten niku. Niku kijingen. Oh niku. Nggih, tumbaske Mbah Rawa sekawan 6 yuta. 6 yuta nggih kanggeke Omahe Pak Lanang. Omahe wedi yo. Sak rakit, pakne Pak Lanang sak rakit. Pun digombal lanang. Mbah Wadi niki namine Aswadi. Serake. Lah niku tasih serake turene le minta kula niku lho. Asal mawon kula niku. Enten napa tiyang kereran duit. Bakune rapi. Lah terus sawahe mriku sing garap sinten, Mbak? Nun, Sawahe jenengan sing garap sinten? anak. Oh, larene jenengan niku. Sakniki ngedoske jagung sing nganin. Sing kretek abang wetane sing digurke wong mati niku sedhi. Enten sing ngunduh enten sing ngedok. Oh, nggih. Dadi nembe nanam niki nggih. Nggih. Nembe tanam nggih. Nggih. PL Pagi ora iso limpake. Oh. Kula niku ngewel-ngeweli teng omah nyapokake, masak-masake ngoten niku pesane padang penjenengane anak kula. Eksplor sing jipo ya. Iki Prabu. Rp10. Wong kok manggon mriki mboten gagah. Niki bangkune kawak niki, Bang. Kawak atuh diujo tiyang dituku 100 rupiah niki kula mboten ata. Waune ten Ampun di Rp10 niki waune. Rp10 sakniki 10 juta, Mbah. Ora mbok nggih sepinten-pinten kula mboten asal wong anu. Pawitan. Kula saged gadah ngeten iki nggih. Niki semawiti lah. Gusti Allah pangeran kula nggih niku. Mula niku nek direncik aku tak nempel kayune siji Mbah, mboten asal. Hebat niki hebat, Mbah. Kita lihat. Wah, nek sing disake diculeh wong wanis dinten adeg griya kalih niki kalih ajeng. Nggih. Swami, nek sae sing ajeng niku sing tumbas mindah sing ajeng. Sing pundi? Lah pripun mon anake sekolah? Gendeng mriki. Oh, sing niki. Gendeng waune. Gandhek. Oh, sing Nek niki. kula nuwun kemriko nek kula teng mriki mboten krungu. Oh, berarti kalih riyane riyen. Kalih. Oh. Nek disate dem niku lagi niku. Nggih kan putrane fotone kesane pinter, Mbah. Ya niku to kula nang omah kaya ngono jajak aku. Pentungi maling mati ya ora wong Oh, ngerti. tenang ya. Ngeten nek kula rewan waune madang kurang itu nggih. Dikit njung kemudian kemudian nang emas. Oh, berarti udene ngasih niku Bang. Non? Udene tentrikan Bang. Makan udene. Oh. Mungkin niku pateran niku, len kok. Len Sing mriko Bang. nek medal mriki mriko nggih saged. Sae mun diganjoti ini. Mun dipapeng. Wis ya. Nggih pun Mbah tak teng anu riyen mriku. Dalume pundi, Pak? Solo 3. Solo 3. Sing mriku riyen. Ajeng temakon. Oh nggih monggo. Papareng Napa riyen. panyuwun panjenengan kersane Kula paringi kasembadan karo Mbah Kyai Ageng sabda kalih kan kemari. Sanes wedal. Yo niku. Sanes wedal tak mriki malih nggih. Saged to. Napa mawon? Nggih. Oh, Tak pareng riyen tak mriku riyen. nggih monggo. Sun nggih, Mbah. Jenengan nggih ampun. Siji wong gene wong geryang sira. Walah, boten, Mbah.
Kula niku nek olah sego wingi sonten nek niku sakniki dereng kula pangan. Nek tasih enak kula pangan, nek pun mboten enak kula kaget pite nek kan gula sego kula biye-biye kaliren keloro. Kaliren ngantos semaput. Nggih, pun Mbah. Nggih. Lek dikake sego mambu nggih patut dipangan. Kula niku mboten ambu, mboten tambu. Nggih. Monggo, Mbah. Nggih, bareng riyen Mbah nggih. Suwun Mbah nggih. Sok ngurmati putrane Pak Kiai Jayon. Pun dipun katen putrane iku Jindong. Menak niku. Penekan. Mangken jangan naik, turun saja, makan dulu, makan sama apa, makan asin.